Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Kula nuwun kepada Bapak Ibu, sedaya rawuh sedaya penyangga dalam lumantar acara-acara entertainment diberika camping musik ingkang saking sanggrahan ingkang dipapasan inggih panjenengan Allah Thomas Heri. Nggih wonten ing siangga dalam menika luwih dawuh dulur-dulur paguyuban Mukling Mauli. Wonten ing mriki luwih dawuh panjenengan kabeh sasolangan budaya wonten asrama Budi diberika sareng acara-acara entertainment camping musik. Iya, mereka nganti Triwit Jawati ingkang suluh istiar ing warni. Ada Mbak Catur, ada Mbak Putri dan juga ada Mbak Wati. Iya, para menelur dematkan Bapak Seibu. Semoga kita mendapatkan kerja-kerja kegaman Kevin Musik. All artis, semoga you, Mbak Catur, Mbak Putri.